ngapunten Mas. Ora ngerti. Ah nyuwun ngapunten. Aku enek perlu Mas. Enak apa? Enek perlu sithik sithik kan ning omahku. Enek perlu sithik jan. Iya, sampe mlebu sik ae. Ya, moga wis. Moga. Moga. Ayo ya Mas, ayo. Wis. Apa kuwi? Iki bosok kok. Raja. Ora. Raja lara blontol ngono. Nyocok. Enak apa iki Mas? Ngene. Sajake enak pigatos ingkang rada penting. Sik. Iki kok. Aduh iki. Nek kamar sapa iki? Wah, oh iki nek kamare bocah-bocah. Lah Kira kok adewe malah engko iu-iuan. Ya. Kono. Iki wis Mas. Ya. Alah, kok mau nek kene ngono lho. Ya nek mau. Aduh. Yes. Nah, kene. Wah. Wis tenangke. Ngene, Mas. Sadurunge aku ngomong. Aku pengen ngomong sithik penting jan. Aku ngomong jan ya tak anu ning atiku. Wis tak ndem ning atiku wis suwe banget. Nganti loro ae. Lah piye tak piye meneh? Iki lho aku nggagas anakmu lanang. Lah piye anake piye? Anak lanangmu kok ngene. Piye? Saiki emang jenenge anak, jenenge mantu. Melu nang gone wong tuwa, melu nang gone mara tuwa. Jane yen tak apa-apake, maksudnya tak kei wejangan, tak kei omongan, jane manut. Nah, tapi kuwi ora. Lah piye? Lah malah ngengkel, malah jak gojek. Berita. Oh iya. Ora bocah lah piye iki bocah? Aku njaluk solusimu. Wong tuwa. Ngene lho. Saiki wong tuwa lek mbok aja dolan bengi, aja dolan ning kafe, aja dolan ning diskotik, aja pendem karo kanca-kancane. Wis manut to wong tuamu iki lho. Bojomu ning omah lagi meteng gedhe. Manen tak ngono kekan. Walah Pak jawabane piye kan? Jawabane ngene. Alah Pak santai wae. Sesuk yen wayahe metu tenang wae. Bidan akeh. Dokter wis enek bapakku wis duwe duit. Lho, ora Bocah kaya ngono wis piye? lah malah nggih malam minggu kae. Malah moro-moro tek, Pak, ayo golek cewek. Oh lah, piye ngono kuwi? Rapat yo. Bener Lah. Terus panjang wae ngono sik nang rene, tak pejang tenan. Makane kuwi sing ping pindhone Piye? Kok ketoke kaya alah iki ngopo? aku arep jileh duit. Oh, kuwi to. Lah iki kira-kira piro? Alah ora rasa akeh-akeh. Mau tak cukup tak nggo modal nyambut gawe. Mumpung gawean teh ya to. Cukup aku jileh 1 juta wae ra apa wis. Engko gampang kae sawah mburi omah kae dia di penake piye ngono wae. Ora rasane angel. Kon aku njuk dulu lah. Oh iya. Ya piye ngono wae ya to. Lah iki lak yo anu kok bocah-bocah ning ngono lak itu sehat. Oh sehat. Nah wandang duwe putu meneh. Wis to. Iki bocah-bocah sehat. Ora kok enek apa-apa jenenge iki wong tuwa. Ya ngono maneh enek ya dibenerno. Oh iya betul. Mbane meneng-meneng karo nonton hiburan ya. Oh iya Mas. Iya style iya. Berita-berita. Iya. Beritane apik-apik. Iya, kan. Jadi kae enek berita kuwi neng kono kutha jare enek wong wadon iki di bobo kae ngono kae. Oh, biasa. Lah iya. Hok, Wajar kok hak kok. Buat. Berita saiki neko-neko wae yo. Apa gulu ketoke kaya salah ya, Mas? Oh iya. Iya, betul Mas, betul. Nah. Nggih. Dawuh juragane. Oh, Nggih. monggo den bose. Nggih. Wonten tamu to? Mboten. Oh, nggih. Wonten dawuh. Anu Juragane. iki kekno benteran.
Kopi apa teh? Njuk apa to? Dimas. Anu susu gocek. Susu gocek. Anu kuwi ngene nang basa kono gaul. Bahasa gaul. Gocek. Kuwi susu dikek kok cengkir sing ana gocek aneh kae lho. Ngono kae. Betul. Oh, Kuwi jenenge susu gocek. lah ngene juragane niki nek susu gocek mboten modal niku. Mriki entene ning kopi. Punten. Kopi. Ya sak wae lah. Kopi. Cocok. Nah, apa? Pun Kerso. Heeh. Ben Niku bose kan. kerso. Basa mriki. Kopi. Rodok. Ya, Kopi. Mereka susu gocek. mriki kopi. Warung kapan? Terus kena Sampe kok jika kena amplop sing ning ngisor anu kasur kae. sedaya. Kabeh. Oh, nggih. Sian Mas. Iya. Rodok nyantai wae ya. Tuh. Nah, tunjukane nih Mas wis. Matur nuwun. Niki ben bose. Monggo juragane. Monggo lek den bos. Iya. Ayo di Mas. Iya. Cocok. Ini ora lali to nang. Iku nek mau. Nggih. Iki kopi mantep iki. Ayo. Wah, kok enak limen to kopine iki. Wah, iki sing gawe iki minum iki jan pancen tenan. Pinter. Nyamleng. Mantep. Ayo. Cocok. Menika Heeh. juragane Heeh. ten ngisor kasur. Misal kasur. Monggo. Ajeng. Iya. Aku gak kira Dimas iki anune mau sing pesen. Oh iya. Iya kan. Coba Pak anu sik ya. Ditung sik apa? Karo engko dibareni neh unjukan. Piye, Mas? Pak yo cukup tapi Pak. Alhamdulillah. Cukup Kang Mas, cukup. Nah, matur nuwun. Di anu meneh Ah, diombe Monggo meneh. disekecake. Ya. Den bos. Oke. Kula ten mriki juragane. Ya. Wah, Kopi ini mantep. Amplopane yo mantep. Pak ngene iki bakulan wah. Sip banget iki. Laris ya. Pinter bakulan ngene iki lah. Penikmat kopi opes semua. Dimas. Hah? Iya. Besok no. Iya aja ngantek. Lali ya. Lali apa? Ah, Mas, aku tetep ora lali, tenang wae ora lali. Maksudnya ngene. Bungane cepat dipater. Oh, Bungane ya. bunga. Rasa kakek. 10 wae, 10%. Aja. Kakek. Oke. Wis. Ya. Oke. Sip. Sing aku wis bener matur nuwun banget iki. Wis dikeki modal, disilai modal. Sing kira disilai modal lah. Perkara sesuk bungane sak mono, kira mau 10. Gampang, tenang wae. Enteng. Kono. Bocah ning kono ning opo iki aja. Sungkan-sungkan ngandani warga kene. Heeh. Nah, diombe meneh. Iki kopine mantep kok. Ya kakang ini kan gandeng wis rampung ya toh. Iki Pak. Ora ngenteni sik. Iki lagi jam piro to nih, Mas? Lagi jam 5. Lah kan engko selak nganu kae dagangan sing ning omah kan durung tak lebokne. Ya toh aku tak langsung nyuwun pamit wae karo engko ya enek apa-apa aku tak ngabari. Yang penting iki aku wis matur nuwun. Aku wis dikek modal iki Kang. Oh iya. Jadi jileh modal iki aku matur nuwun. Iso tak kembang usahane. Gen
lancar. Lah. Iso akeh yo to Ya. usahane. Jangan cuma ning kono ngono Beres. Aku matur nuwun. Bocah-bocah ning kono dijogo yo. Heeh. Ning wong tuwa nek enek apa-apane yo dikandhani. Ya aku njaluk pamit Sing ana satos. Iya. Heeh. Mae dalan rada rame Mas. Oh iya iya. Oke. Matur nuwun ya Mas ya. Akeh jeglongan. Oke siap.